duit. Tak tunggu. Kita ada Dedek Fitri. Ayo Dedek Fitri, brondong-brondong Dedek Fitri. Wes, wes.
Sriuning putrane ngati wong
Duh perang tanding lawan Nina Singgor kuto-kuto kalah. Kayak mau Pak Sopo ya? Pak neng rejekeni lho. Sing terakhir saya ketahu tak ada bayati langsung ya. Sorry. Asih. Wis lunas saya lah. Koyo ngene lelakonku. Terima kasih.
meneh ya. CPRS. Koyo ngene lelahanku. Oke, matur nuwun Mas Andri dan juga keluarga besar KBCF. Ya. Yeah. Buat Pak Tuan Hajat monggo. Mongko kowe
demenan Oke pun, no. Ayeye. Soyo suwe sampe
Monggo Mas Pocang.
monggo Pak. Oh,
Oke, beri kalian ya mas. Yo. Yo. Hey. Ayo maju. Lalu lalu. Keluarga pisan Pak Sutiman Budayati bablas rono wis jan iki PBB pasukan besar-besar ngelengake nanti nyanyi lo ya iya iya iyo buka gak sih bu, ayo lalu lalu janji tersno hati sa'lalu ayo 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 apa kewera janji pengen urip budera mijo, nah ngadek no Bul. Ayo. Nah, ayo Budhe. Nah, kena awet nom. Apa sneha? Ayo Prabu Hamsa. Hey!
Ya
siji meneh kok ditake lho. Bukan. Ayo. Ayo yo. Ayo yo. Miring. Miring Sri. Sing miring apa neraka? Monggo Mas. Ayo Prabu Hamsa. Tuku oleh-oleh nek ratape aku ya emoh ditakokno ngaleh-ngaleh nek radik si Sri aku ya Thank you.
pisan ketemu wong ayu jadi lagu ayo do ati rinten siang berlalu Male Paripakso Kulo Kelan Brokonso Kru Campur Sari Sekar Asri Arlang Budaya Campur Sari Nyun pamit kundur saking Paladesan Gintenipun Babilangin Kulo Cos Lelibur Ugi ngaturakan pasugatan Wonten Ngarso Panjenengan Kirang Nuju Prono Wonten Sisip Simpiring Atur Estu Kulo Sagadang
nyunagung ing sesamudra pangasami. Sadherepun kondur monggo sinarengan ngunjukaken rasa syukur dening Gusti ingkang Maha Kawasa sinarengan sesanti sura dirajaya ning relebur dening pangastuti jaya jaya wijayanti rahayu ingkang sarwi pinanggih. Pekasih ngatur bila topik bila dewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun. Wono kiri
senadyan tingsul aku malah saya tresno. Mul ento eko malah kuru mose lo eh baik no nah karo cekel miki gude kon anu kon duet gude ae lo gude kon duet nah dikai saweran aku nek saka pade sukar ora penak lo enggak dititip no titip lese titip nih ayo no nedak rono halo kan dipilih nih sih sepenting orang jujur kula gawane pripun sih Sukar amargi dungkap salat zuhur nggih Pak De Sutiman Rasulullah